Pir sopir aja nengah-nengah. Pir mampir bojoku ra ning omah. Enten mboten model ngoten niku? Wonge lagi pengajian. Zaman jek pacaran cerita niku minal A sampai Z tutuk tur kurang kalimat. Tapi di saat sudah jadi istrinya, di saat sudah jadi suaminya, ngomong ki rasane abot. Nek lagi anyarane, kamu di mana? Kamu sedang apa? Dan wis tuwek ngene lho, kowe mulih karepmu ora karepmu. Bareng wis dadi bojone, ngapunten Pak nyawang bojo pengine ngrawuh tok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Suaranya malah double, Mas. Tes. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Adem nggih? Nggih. Kula nggih adem. Nggih sami. Nggih, kula mengke mboten sah suwe-suwe. Engko ndak pipis terus. Lah adem. Halo. Sampun siap pengajian nggih? Tenan lho nggih. Nggih, ngapunten monggo Bapak Ibu, kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Pengajian niku ngapuntenipun Bapak Ibu, kepengin jamaahipun boten keju, boten cegeh, boten jeleh niku nggih syarate namung setunggal, aja suwe-suwe. Wong nek kesuwen nggih ra lunga ya do ngantuk. Engko nek kesuwen ra lunga ya do gringgingen. Nggih napa mboten? Wong nyatane ana sing wis selonjor. Nyatane ya wis ngapunten kula pirsani saking dhuwur mriki ketok lho sing kriyip karo sing ora ki ketok. Nggih napa mboten? Lah nek jenengan mirsani kula kan mboten kriyip. Nah, nak kae sapa kae. Nah, kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, nggih monggo sareng-sareng kita konsentrasi nggih. Sampun siap sedaya? Sampun nggih. Nggo dipun kawiti ngapuntenipun Bapak Ibu ngambali lan ngawali monggo kita sedaya tansah syukur dhateng Gusti Allah Bapak Ibu. Dalu punika kita sedaya saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Nggih napa mboten? Sinaosa nyuwun ngapunten hawanipun asrep sangat adem banget. Tiwas aku mau gak nggo jaket. Nggih. Tak kira kene karo nggonku ki padha angete tibake kene. Masya Allah, wadem banget nggih. Memang nek anu nek adem-adem ngeten iki nggih penake asline teng omah kelon nggih. Maksudnya kelonan guling ngoten lho nggih. Tapi niki nyuwun ngapunten ademe diampet sik, ngantuke diampet sik, kesele diampet sik kanggo tindak pengajian. Lak ngoten to nggih. Muga-muga anggen kita sami tindak saking dalem tumuju majelis menika dipun ridhani, dipun rahmati lan dipun berkahi dening Gusti Allah. Amin Allahumma. Sing sapa wonge gelem metu saka omah kanggo golek ngilmune Gusti Allah kana fi sabilillah hatta yarji'a. Mongko wong sing do metu saka omah kek wau golek ngilmune Gusti Allah, mbuh kuwi jenenge pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, manakipan lan liya-liyane, mongko wong kuwi mau dicatet kaya wong jihad fisabilillah
nganti engko mulih tekan omah meneh. Halo. Amin Allahumma. Ambok yo ning kene mudeng karo ora mudeng. Tetep ganjarane padha. Sing muni karo sing meneng ae ganjarane padha. Kan ngoten. Umpamane kon milih, kula asline ya pilih kaya jenengan. Pilih meneng ngrungokke ning ganjarane lho bedane engko. Lah niku. Nek asline lho, asline kula niku mboten butuh amplop. Nah. Kene ya dodong. Nggih napa mboten? Mula nyuwun ngapunten Bapak Ibu, halo. Ayo pengajiannya sing semangat. Ngoten nggih? Tangannya diangkat semuanya. Semuanya diangkat. Sing ra gelem ngangkat tangane giting. Ora usah dhuwur-dhuwur kelekmu kae mambu kae. Wong sakmene kok ngene iki lho. Sakmene nggih, ngeten mawon rasa ngene-ngene. Keleke mambu. Halo. Sabeh diangkat nggih. Ayo sing ra gelem ngangkat tangane iki gideng, ngeten nggih. Suarane sing banter. Sing ra gelem nyuara untune lara. Bae kula mengke muni, mana semangatmu? Ini semangatku. Wah, suarane rapati kompak kok. Suarane nglembreh. Sing lanang-lanang ra ketok blas. Lanangane kene kepleh kabeh. Halo Bapak. Bapak. Yo bareng nggih. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana tertawamu? Ha. Tekan kene ambune. Halo. Pun siap nggih. Yuk nyuwun ngapunten awak dhewe saged tindak pengajian. Nggih. Mugi-mugi dipun catet kaya wong jihad fisabilillah nganti engko tekan omah lak ngoten to nggih. Nggih, mula syukuri awak dhewe ayo kabeh muni alhamdulillahirabbil alamin, sing banter, sing kompak ngoten nggih. Yo, sing suarane banter insyaallah rezekine nggih banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumintu. Rezekine pun kathah. Tur yo barokah. Nanti turah-turah saged kanggo sangu tindak Mekah lan Madinah. Monggo 1 2 3 alhamdulillahirabbil. Muga-muga jalaran awak dhewe gelem syukur marang Gusti Allah, rezekine awak dhewe ditambah karo Gusti. Rezeki ora kudu wujude duit. Nggih napa mboten? Awak sehat, waras, nggih napa mboten? Sugih kaya ngapa hitungane duit umpamane duwite akeh. Duwe apa-apa. Iso tuku apa-apa. Ning wis ra doyan apa-apa. Ki ning ati malah keloro. Nggih napa mboten? Ngombe wedang legi ra entuk, ra jajan es teh rawani, gula darahnya tinggi. Halo. Ngombe wedang putih rawani, hawane adem beseren. Halo. Mangan sate rawani, wong tekanan darahnya tinggi. Mangan kacang emping rawani, santen-santenan rawani, kolesterol asam urat. Wis ini sengsara tok. Ning awak dhewe kula jenengan senajan bondo rapati duwe. Nggih napa mboten? Senajan to awak dhewe iki rata-rata sing rawuh niki rata-rata randidit. Termasuk kula. Nggih napa mboten? Sebabe napa Ibu? Sebabe napa Bapak? Rata-rata wong randidit iki sabane lupute pengajian yasinan tahlilan. Nggih napa mboten? Nek yasinan tahlilan genah mulih entuk berkat. Nggih napa mboten? Nek jenengan anu nek jenengan duwe duit mesti sabone ra pengajian mal. Tapi anu dek wae kula sepanjang jalan mlebet mriki niku ora ana male blas.
Tibake kene iki desa. Isine wit. Halo. Gange sempit-sempit. Mula gareng gangmu ki sempit-sempit sing rukun. Aja seneng padudon. Kira mboten? Wong seneng padudon senengane jotakan neng-nengan ki wis gangmu sempit, wis dienggo liwat mobil ra sedeng, apa neh nggo jimpangan karo wong jotakan. Ambok nganti modar ora bakal ketemu. Wih, brandonge kok kono. Mak lampire kok kono. Ora bakal ketemu. Masuk? Masuk nggih. Senajan ta awake dhewe rapati duwe bondo, ora pati gedonyan, rapati kedrajatan. Halo. Durung duwe apa-apa. Durung iso tuku apa-apa. Halo. Ya ning omah durung isine durung ning nyatane awak iki sehat waras sijik doyan apa? Mangan sak mangane, lawuh sak lawuhe. Nggih napa mboten? Waton awak waras weteng ngeleh sego anget di anokke. Oh paribasane lak ngoten to, Dik. Sego anget lawe sak-sake, lawuh sak lawe. Paribasan disambelke korek diplenyekke tahu tempe rasane nikmat. Nggih napa mboten? Kula nyuwun ngapunten. Ayolah bersyukur kepada Allah dan jangan menilai nikmate Gusti Allah dan jangan menilai rezekine Gusti Allah kudu wujude nggih. Kula nek rung mimik susu ngene iki ya. Halo. Dadi rezeki kuwi ora kudu wujude duit. Nggih napa mboten? Awak sehat, waras, pengajian iki termasuk rezeki sing paling gede. Nggih napa mboten? Nggih, kula tak rewangi ado-adoe mangkat rene. Kuwi nek ra ha iya. Lah wis di DP kok, Mas. Halo. Halo. Masuk nggih? Tidak lupa sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya ingkang sami rawuh dalu menika khususipun pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawitan dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yo gen rapati adem awake diobahke nggih. Sholawatan sik. Ayo Mas nyambut gawe le iki le. Iki grup sholawatane apa iki jenenge? Narju syafaat. Iki sak tanggapan piro le? Oh sak akeh. Wah modar tenan iki. Aja-aja aku engko ya sak akeh iki. Wah berat iki. Ngerti ngene ra tak nyangi mau. Lah sak wae no. Halo. Sholawatan nggih Bu nggih. Anu le engko nek aku muni aja dituthuk ya. Kok nek aku muni aja dituthuk. Aku tak siiran sik karo jamaah, aja mbok tuthuk. Engko nek pas sholawatan tuthuken sak kidinge tanganmu. Oke? Langsung anu le, langsung digayengke wae ya, langsung kopyokan wae kesuwen. Wis wengi. Halo. Gedang kluthuk dipangan ulen. Sing mripate ngantuk kok lambene. Saged mboten? Saged nggih. Ngene wae saiki penak. Sing siiran sing muni sing waras mawon. Sing ora waras meneng wae, ngeten nggih. Pertanyaane niki waras mboten? Oh, berarti muni kabeh. Nek jenengan mirsani kula waras mboten? Sapa mong mboten Mas kok? Oh, dosa kowe. Ana mu balik ra waras kok diundang. Halo? Siap? Engko nek pas sholawatan gen rapati adem diobahke ngenten nggih Bu nggih. Diobahke. Nggih, diobahke gen anu. Oh. Pokoke gen ademe minggat. Sing matane ngantuk terus mak jenggirat. Ngoten nggih? Sing duweni penyakit asam urat kolesterol insyaallah sok ben insyaallah pikantuk syafaat Kanjeng Nabi Muhammad.
Siap? Oke, yo. 1, 2, 3. Gedang kluthuk. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan selawat. Allahumma sholli sayyidina wa maulana Muhammadin bil billah salatan daimatan gedang kluthuk mateng kabeh. Sik, wonge rada lemu. Gedang kluthuk mateng kabeh. Sing mripate ngantuk kok lambene sholawat. Allahumma sholli wa sallim banyu bening. Banyu bening dicampuri areng. Endi ra ana sing glowing iki. Di daerah kene kok bureng kabeh iki. Astagfirullahaladzim. Ngapunten nggih Mbak Yayi nggih. Tak ceke mbok menawa ana sing bening. Nggih. Sakmene ambane kok tuwek kabeh. Wis endi glowing endi? Endi. Kae cilik-cilik Ya Allah. Ngerti yang ngene ranyang mau. Banyu bening dicampuri areng. Sing wajahe glowing kok sikile sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana banyu bening. Aja banyu bening nguyuh terus. Hawane adem. Banyu bening ning epek. Sing wajahe glowing kok tungkae sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana ala Sayyidina Muhammad. Wonggo teng materi niki pengajian akbar dalam rangka napa niki? Saged diwaca mboten? Ketok nggih? Pun sami paham nggih? Nggih, gandeng sami paham Bapak Ibu cekap semanten nanging kula matur.
Tuh jarine wis paham. Nggih. Oh, ngeten nih, Bu. Masih bisa memperhatikan saya? Saged nggih? Saged konsentrasi? Sakniki ke inti, Bu. Dek wingi niku taune 1447. Sakniki 1440. Nek dihitung mundak napa sudah? Halo. Kalimatnya coba diperhatikan. 1447. Saiki 1448. Nek dihitung mundak napa sudah? Mundak 1 nggih Bu nggih. Halo. Bertambah tahun mundak 1. Betul? Lah, ada 3 pilihan. Ada 3 pilihan. Jenenganku tak kon milih salah siji. Kalau tahun ini lebih baik daripada tahun kemarin, maka kita termasuk orang yang beruntung. Pilihan pertama. Halo? Tak bareni pisan kas. Halo? Halo? Oke, berarti masih konsentrasi nggih. Mengke hadiah TV berwarna. Tapi njaluk panitia. Halo? Kalau hari tahun ini kita lebih baik daripada tahun kemarin, berarti kita termasuk orang yang beruntung. Yang pertama, pilihan pertama. Pilihan kedua, kalau tahun ini sama saja dengan tahun kemarin, berarti awak dhewe termasuk wong sing rugi. Contohnya, tahun mangkat pengajian ngantuk. Iki malah merem. Berarti podo ae. Enten nggih, wis aja mbok buka, Wonge selonjor. Rodok lemu kerudunge ijo pokoke. Halo. Oh, balik nganti ngene kok iso. Enggak ngono. Halo. Nggih. Halo. Yang ketiga. Kalau tahun ini lebih jelek daripada tahun kemarin, berarti kita termasuk orang yang celaka. Pilihan pertama beruntung, kedua rugi, ketiga celaka. Jenengan nek kon pilih sing endi? Baleni, pilih sing endi? Beruntung, berarti jenengan waras kabeh. Nggih. Nek kula kan milih yo pilih sing bathi, pilih sing beruntung. Ngoten lho. Mula nek awak diki kepengin beruntung, piye kalimatnya? Sebaik-baik manusia di antara kita adalah orang yang diberikan umur panjang oleh Allah, akeh manfaate. Dengan bertambahnya umurnya tambah. Berarti kudu tambah apike. Halo? Halo, masuk nggih karo kula nggih? Sing diarani mope bertambah umurnya, dawa umure ning akeh manfaate. Ngajine karo nonton TV-ne akeh ngajine. Halo? Sembahyange karo mblayange akeh. Wong kene kok dilawan. Ngamale karo ngomele akeh. Pun sae Pak niki mboten sah pengajian mawon iki. Wong kene wis apik kabeh. Halo? Berarti apa, Bu? Sebaik-baik manusia di antara kita adalah orang yang diberikan umur panjang oleh Allah, akeh manfaate, akeh apike. Mula pesen saya adalah ojo leren tumindak becik, ojo leren dadi wong apik. Ini pertama. Siap dadi wong apik kabeh? Siap dadi wong sing sae? Ngapunten Ibu, ning apike awak dhewe, kebaikan yang kita lakukan ojo mergo menungso. Apikmu ojo mergo wong liya. Tanganku kok dadi ngene tapi. Masuk nggih?
Neng tumindakmu apik iki mergo Gusti. Sebab apa Ibu? Nek awak diki tumindak apa wae kok mergo wong liya, engko ndur-ndurane ora apik dadine. Angelok Mas omongan karo wong kene iki angelok. Aku ngomong kuwi rumangsaku ya wis tenanan. Nganti ngeden-ngeden tanganku nganti tak ngenek-ngenek. Nyatane mur lola. Kula ngomong ngeten iki jenengan paham apa ora? Dong ora. Lah nek paham ki ya terus ana reaksine ngono lho, ora meneh ae lho. Ah, wis nang omah karo nang kene padha wae. Halo. Tumindak berbuat karena Allah, aja krana menungso. Nek krana menungso niku engko dadine ora apik. Ngono lho. Karena apa? Nek krana menungso mesti ada keinginan di dalamnya. Halo? Nek tumindak apik mergo wong liya kuwi mesti ana tendensine karena ada rasa seneng dan tidak senang. Halo? Kanggone wong sing seneng karo awak dhewe, kanggone wong sing seneng karo awakmu, mbok kowe tumindak apa wae wong jenenge wong seneng. Eleke kaya ngopo ya tetep mergo mergo bolo, mergo besti. Ning kanggone wong sing ora seneng karo awak dhewe, mbok kowe tumindak apik kaya ngopo, kuwi tetep elek. Dong apa ora? Mula nyuwun ngapunten, aja nganti awak dhewe mandeg tumindak becik. Tetaplah berbuat baik wahai teman-temanku. Walaupun setiap kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima. Kok kula dadi emosi Pak Polisi. Aku terang Mas, terpancing Mas. Dong ora. Nek tumindak apik mergo Gusti, aja mergo wong liya. Dong ora. Wong liya ki nek kojah tentang kita, wong liya ki nek nyawang awak dhewe, sing disawang ki ora apike, mesti dong ora. Ya turi kok. Contone kula. Wah, Ustadz Kilik kae janen ganteng tapi ireng. Ngono mesti. Diaturi kok. Halo. Misale ngeten. Misale nggih. Kula ngeten iki. Nganggo klambi resik. Halo. Lah, tiba-tiba ada manuk menelek. Mak plek kena mriki. Klambine putih misalipun. Terus kene ana teleke. Sing ditekokke resike apa teleke? Lah iya, nyawangmu balik kok ditekoki teleke lho. Berarti mu balike kaya duksa kowe. Asem iki. Ya ning kene iki lho, wajiran wani. Mu balik ditelek-telekke. Wes puas kowe. Puas. Saiki tak takon, nek mu balike kaya telek terus jamahe kaya apa? Kaya pite, apa enak emen. Masuk nggih Bu nggih. Maka nyuwun ngapunten Ibu, ayo dengan bertambahnya waktu kita semakin menjadi lebih tetap berbuat walaupun setiap kebaikan yang kita lakukan tidak semua orang bisa menerima. Mergo napa Ibu? Mergo racak-racake wong liya kuwi menilai kita, melihat kita bukan kebaikan yang kita lakukan, ning eleke awak dhewe. Ada pepatah mengatakan semut di seberang lautan sana akan nampak jelas, tapi gajah di pelutuk mata tidak nampak. Masuk. Wis tau petan. Petani ndase koncone. Tumone akeh diketrake ndasmu bosok tenan iki.
Tumo sak tekruk lencong arep dikethaki, padahal ndasmu ya tumone akeh. Masuk. Masuk nggih Bu nggih. Jadi yang pertama dalam rangka menyambut tahun baru Hijriah, satu pesannya, kita harus tetap menjadi orang yang baik. Siap napa mboten? Kita harus menjadi orang yang beruntung. Siap? Tetaplah berbuat baik. Walaupun setiap kebaikan kita tidak semua orang bisa pepatah mengatakan, ngapunten Ibu, biarkanlah anjing menggonggong kafilah tetap. Wong liya rasa digagas. Wong liya ki ngertine apa? Kok kakean? Masuk? Wong liya ki ngertine apa tentang kita? Kok menilai kita? Masuk? Maka satu, tetap berbuat. Siap napa mboten? Nek tumindak apik kok mergo wong liya, wingko nek ning ngarepe wah ning ngarepe yes ning mburine cuk. Masuk? Nek ning ngarepe ngalem-alem wah ning bulu. Enten mboten model-model niku? Wonge ya teko. Lanang apa wedok? Oh ya wis wedok. Bener ya aku. Wonge ngerti aku, ngerti. Wonge saiki ngulati aku. Halo. Mula nek tumindak becik aja mergo wong liya ning mergo Gusti Allah. Gen netral nggih Bu nggih. Nek gur dialem wonge ra pengen. Nggih napa mboten? Engko nek darake kecengklak sithik. Dong. Sing nomor loro, jangan berputus asa dari rahmati Gusti Allah. Ingat Ibu, halo. Dalam setiap kehidupan orang mesti punya keinginan, betul? Dan dengan punya hajat, betul? Punya cita-cita, betul? Terkadang sampai bergantinya waktu, cita-cita, angan-angan dan hajat kita belum dikabulkan oleh Allah, betul? Kudune aku ki wis ngene, tapi kok nganti entek tahun kok urung kecanda. Iki piye iki? Jangan berputus asa dari rahmati Gusti dan jangan suudzon karo Gusti Allah. Terus kadang-kadang awak diki ngene lho Bu. Halo Ibu. Halo Bapak. Nek kaya-kaya hajate awak dhewe nganti taun entek kok urung dikabulke Gusti Allah, terkadang dadine napa? Awak dhewe dadi nglokro, sing nomor loro terus suudzon karo Gusti Allah. Gusti Allah ki piye to? Tak rewangi salat 5 wektu jengkang-jengking jarimu kon berjamaah, aku ya wis berjamaah. Ana pengajian jarimu aku kon mangkat, aku ya wis mangkat. Ana majelis-majelis yasinan, tahlilan, sholawatan kon mangkat, aku ya mangkat. Salat tahajud aku ya wis salat tahajud. Sedekah aku ya sedekah. Salat duha aku ya wis salat duha. Tapi kenapa doa-doaku, penyuwunku, penjalukku kok nganti entek tahun iki kok urung dikabulno karo Gusti Allah? Pernah enggak kita berpikir seperti itu? Pernah, termasuk kula. Ora cukup tekan sakmono terus nanding-nandingke karo tanggane, nanding-nandingke karo wong liya. Pripun to jenengan iku Gusti Allah tak rewangi salat 5 wektu jengkang-jengking. Apa neh mau? Kaya mau. Wis tak rewangi salat berjamaah 5 wektu. Ya sholawatan, amalan-amalan saka kiai, saka ustaz wabah wis tak amalke. Jaremu kon salat duha, jaremu kon sedekah, aku ya wis kabeh. Ning kok kaya-kaya pendongaku, hajat-hajatku nganti ganti tahun kok rung dijabahi karo Gusti Allah. Kae lho tanggoku kae. Salat ora tau, ngaji ora tau, sholawatan moh, yasinan gak, tahlilan ra mangkat, kondangan moh. Tapi kok kaya-kaya rezekine daldel. Dina-dina mipik. Pernah enggak berpikir seperti itu? Yakin pernah. Ojo nek kok jenengan kula mun sering ngene kuwi. Masuk nggih? Lah nek ngono-ngonoan ngoten niku
ampun suudon karo Gusti Allah. Masuk nggih. Di saat doa kita, di saat hajate awak dhewe niki durung dikabulno Gusti Allah, nek menurut kula Ibu Pak, justru di saat itulah Gusti Allah lagi menunjukkan rasa kasih sayangnya kepada kita. Kagungan putra, punya anak, terkadang memang keinginan kita tuh nggak sesuai dengan kemampuan kita. Ini yang jadi masalah. Mula randang dikekeki. Ora beda kaya anakmu. Nggih. Cah cilik njaluk lading. Cah cilik njaluk pedang. Nek jenengan dadi wong tua sing sayang karo anake, setiap njaluk pedang langsung kei. Lah iso potol tangane. Masuk mboten kali kula? Mergo gurung saate. Karena apa Ibu? Karena apa Bapak? Rata-rata sing awak dhewe jaluk di saat kita berdoa, rata-rata sing awake dhewe rata-rata awak iki nek ndonga nek njaluk karo Gusti iki rata-rata urusan dunya. Meneng kabeh kok. Wong kene iki wonge angel-angel kok. Tak jak omongane ya ora ana reaksine piye ngono. Halo. Dong ora. Masuk nggih Bu nggih. Karena setiap doa-doa yang kita lafadzkan di hadapan Allah itu rata-rata sing dijaluk urusan dunia. Pengen dadi wong sugih, pengen dadi wong lancar, rezekine lancar, wong sukses lan liya-liyane. Di saat itulah, malaikat aja mbok kabulke sik. Dan yang kedua apa? Di setiap kita punya keinginan, mesti rata-rata nyerak karo Gusti Allah. Nek misalnya keli ngapunten pengen duwe hajat iki misalnya, wah salate tepat waktu, wong lagi duwe keinginan kok. Betul. Salate ora kesusu, biasane mat kolamcing, komat teko salam mak plencing niku urung ngadane wis ning masjid, resik-resik. Halo. Halo. Masya Allah. Bangun di sepertiga malam terakhir melawan dinginnya malam mengambil air wudhu. Kemudian sibuk nyuwun ngapunten sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala, salat tahajud, salat hajat. Betul? Betul napa mboten? Setelah selesai sujud kemudian tangannya diangkat, Bapak Ibu lesannya sibuk berzikir kepada Allah, lesannya sibuk mengagungkan nama Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, subhanallah walhamdulillah. Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billah. Di saat itulah Allah sedang asik mendengarkan doa-doa kita. Masuk? Masuk mboten? Di saat kita sedang mengagungkan asma Allah subhanallah walhamdulillah Allahu Akbar, di saat kita sedang sujud, di saat kita sedang menengadahkan tangan kita, lesan kita sibuk mengagungkan asma Allah. Allah katakan kepada malaikat, ya malaikat, tuh malaikat, dungane wong bayat kaya aja mbok kabulke sik. Aja mbok bayat napa pun diwani? Heeh. Malaikat dungane wong bayat kaya aja mbok kabulke sik. Aja mbok kabulke sik malaikat. Sebab apa? Aku lagi seneng ngrungokke zikire wong bayat kae. Aku lagi seneng menyaksikan hamba-hambaku wong bayat lagi kusuk beribadah menyebut namaku. Aja mbok kabulke sik. Soale apa? Engko nek dongane wong bayat kae ndang mbok kabulke, biasane nek ndang dikeki terus lali. Masuk. Mula nek doa-doa kita, hajat kita belum diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan engkau suudzon kepada Allah, wahai saudara-saudaraku. Janganlah engkau berputus asa di rahmati Allah Subhanahu wa taala. Masuk? Tunggu waktu yang tepat. Tunggu waktu yang tepat Allah kabulkan doa-doa kita. Masuk? Masuk nggih Bu nggih? Ora beda teng pundi-pundi kula nyontokke datang di rumah panjenengan seorang pengamen. Pengamen datang ke rumah panjenengan. Ndase dijegrake kaya graji. Nggih, awak tindikan, klambine protolan, kathoke bolong-bolong, tatoan,
kene tindikan kurang marem kowe tutup botol aku nganti klawer. Nyanyi di hadapan rumah jenengan gitar karo cangkem ragathuk. Awale. Apa yang Anda lakukan? Ndang dikei gendang mulai. Itulah perumpamaan orang yang tidak beribadah kepada Allah Ta'ala. Wis ndang dikei ning donya sok ben ora dikei meneh. Tapi ketika datang seorang pengamen di rumah panjenengan, penampilannya kados kula ngeten iki nyenengke. Ganteng. Bagus. Disawang ora njelei ambune arum. Angel apa? Ora. Masuk. Lagunya, petikan gitarnya sesuai dengan perasaan hatimu. Bulan madu di awan biru, asyik. Tiada yang mengganggu. Bulan madu di atas pelangi. Hanya kita berdua nyanyikan lagu cinta. Ambek yo nyaut apa piye ngono to ya Allah. Belas ra nyaut ki lho. Halo? Nek ngono kuwi lagunya, suaranya, petikan gitarnya sesuai dengan hati dan perasaan kita. Apa yang kau lakukan? Apa yo terus ndang mbokei duit? Lah iya. Aja mbokei sik lagune gen rampung sik. Begitu juga Allah Ta'ala. Wahai malaikat, jangan kau kabulkan dulu doa hamba-hambaku ini. Dongone gen rampung sik. Mereka lagi asik mengagungkan asmaku. Dong ora. Mula rasa kakean sambat. Urip pisan ning donya kok kakean sambat. Ingat wahai teman-temanku, ingat. Memang saat ini. Apa kula tak mimik sik nggih? Tak mimik sik. Susu. Iki susune saset apa murni iki? Oh, plototan wedhus. Ambok mau dhisik dijak rene sisan. Nggih, kula janen seneng susu, Pak. Niki sasetan nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Tak delikke. Alhamdulillah. Bu, Ibu, Bapak, saat ini kan yang geger ibu-ibu do sambat. Nggih napa mboten? Ngapunten jenengan ki yo lucu. Daging ayam murah geger. Endok murah geger. Endok larang geger. Pitik larang geger. Lah uripmu ki karepe piye? Geger. Halo. Bu, urip ning alam dunya aja kakean sambat. Lho geger niku dhek wae nggih Bu nggih. Ingat Ibu, ingat Bapak, memang saat ini kita sedang diuji oleh Allah. Secara perekonomian kita sedang tidak baik-baik saja. Mula disyukuri, dinikmati rasa kakean sambat. Masuk nggih Bu nggih? Dinikmati. Jenengan tuh hidup dibikin simpel, terutama ibu-ibu. Nek kira-kira regan larang rasah dituku. Loh kadang-kadang wong wedok niku Pak, urusan lombok larangnya geger Pak. Padahal wong lanang madangi ra butuh sambel. Ngrungokke swaramu wis pedes. Berarti ngaten nggih Bu nggih. Rasah geger, rasah kakean sambat. Pokoknya mengalir mawon nggih. Disyukuri, lagi larang ya ditata piye supane iso. Wong memang kahanan lagi kaya ngene iki Pak. Semua merasakan, kabeh ngalami, kabeh nglakoni,
kabeh ngrasake. Mura rasah kakean sambat. Yo wis dilakoni wae apa nek insyaallah nanti segera baik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang ketiga apa Ibu? Ingat di balik kesulitan yang kau hadapi saat ini pasti di situ ada kemudahan. Wes ora usah khawatir Ibu. Halo Ibu. Halo Ibu. Di setiap kesulitan di baliknya pasti ada kemudahan. Orang mungkin wong urip kok susah terus. Betul? Ya ora mungkin wong urip kok seneng terus yo ana mangsa kalene ati ra penak. Nggih napa mboten? Wong omah-omah nggih ngoten, Pak. Wong omah-omah ki yo nek jek enom rasa mbok critake. Wong nek jek nganten anyar ki sing ketok nak apike. Nggih napa mboten? Indahnya bulan pret tak seindah wajahmu. Jek anyar kok. Nek tuwek-tuwek ngene iki ngeri. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu, kulitmu halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Ngono kau tempat berhibur dalam kesedihan, kau tempat bercumbu dalam kerinduan. Begitu berartinya dirimu bagiku. Gimana mboten? Kadang-kadang ngapunten, kita tuh kadang-kadang kewolak-walik. Zaman jek pacaran kuwi nek darai WA-an, kuwi nek ro nganti merem matane WA-ne ro mandek. SMS zaman semono SMS. Zaman jek pacaran cerita niku minal A sampai Z tutuk tur kurang kalimat. Tapi di saat sudah jadi istrinya, di saat sudah jadi suaminya, ngomong ki rasane abot. Betul apa mboten? Itu kenyataan Bapak Ibu, aku yang ngalami. Nek lagi anyarane, kamu di mana? Kamu sedang apa? Dan wis tuwek ngene lho, kowe mulih karepmu ora karepmu. Lho saiki lak ngono to model zaman jek pacaran, jek anyaran ngapunten Pak. Ora ketemu sedina ki rasane kaya sewindu. Nggih mboten? Lagi lewat ngomahe ngono wis rasane deg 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 kaya ngulake bokonge. Bareng wis dadi bojone ngapunten Pak, nyawang bojo pengine ngrawuh tok. Lho niki nyon ngapunten Pak. Nggih mboten? Diwori bojo ora nyerak-nyerak sumuk-sumuk. Tokormu numpang-numpang. Iki wong wedok apa iki? Agar jek anyaran mulai telate, ayo ndak mulai. Wis wengi, saiki mulai karepmu ora karepmu sing penting duwite gorene. Lak wong wedok trondolo to kowe. Ha diaturi kok. Lho nyuwun ngapun niki kenyataan Ibu. Kula dhewe ngalami. Zaman jek anyarane mangan kapresen ngene dilaki nganggo tisu. Didilan ngono. Nggih napa mboten? Bareng saiki kerja nganti gluprut. Ingat wahai para istri, bayangkan suamimu ketika bekerja keras. Oh! Neng sawah dirongi bletok-tok. Tungkak tekan raisine bletok-tok. Mangane dirawengi tangane glubrut mangan demi mencukupi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Mangane direwangi karo nyurung traktor cangkeme karo mangan. Lah kok sing wedok malah tiktokan ya. Oh. Iki jan wong wedok trondolo tenan iki. Masuk. Lah iya. Wah, ngono lho. Dong ora. Lah kok malah tekan kono to iki?
Iki mau kok malah jadi cerita curhat iki ngopo iki mau? Realita lah yo realita. Masa nggih Bu nggih? Wes di setiap kesulitan Bapak Ibu, nggih, pasti di situ ada kemudahan. Ojo nek kon awak dhewe, Bu. Halo. Justru Ibu. Halo Ibu. Terutama ketika kita berumah tangga. Godaan yang paling berat adalah godaan orang-orang yang terdekat dan orang-orang yang paling kita cintai. Saya ulangi sekali lagi, Bu. Ibu, godaan, kesulitan yang kita hadapi, cobaan yang kita hadapi dalam kita berumah tangga, terutama, ini contohnya rumah tangga, baik. Itu justru yang terberat adalah dari orang-orang yang terdekat dan yang paling kita cintai. Terutama bojo. Nek cek pacaran ki rung ketok sifat asline. Bandeng wis pacaran ya Allah. Bojoku sraten-sratenane angel. Apa ora bener ngono. Ngerti ngene nggih ben aku mundur. Wes kebacut. Maka nyuwun ngapunten, dari Al-Qur'an pun Allah katakan sesungguhnya istrimu, anakmu, harta bendamu, derajat pangkatmu kelak akan menjadi ujian dan cobaan bagimu, kelak akan menjadikan fitnah bagimu. Betul? Betul apa betul? Wong wedok yang ngono tanggung jawab sebagai seorang suami. Nek ora iso nata bojo, ngeri, Pak. Bojone nyambut gawe. Wah, bojone ngadet meneh iki. Bojone nyambut gawe. Sing wedok macak. Bar kuwi metu karo cincing. Per sopir, aja nengah-nengah. Per mampir, bojoku ra neng omah. Enten mboten model ngoten niku? Wonge lagi pengajian. Halo? Ngerti bojone membanting tulang bekerja keras, sing wedok warung kono diutangi. Warung kono diutangi. Warung kono diutangi. Enten mboten ngoten niku? Wonge ndingkluk. Masuk nggih Bu nggih? Masuk nggih? Anak kita juga sama Ibu, ujian terberat, kesulitan terberat ketika kita gawe anak niku gampang, tur nyenengke. Betul? Sing berat niku napa Bu? Ndidik. Masuk? Masuk napa mboten? Mula please ibu-ibu, bapak-bapak sebagai orang tua, saya sisipkan di sini. Jangan, ini kan anu nggih. Anu. Kuwi lho, Mas, jenenge sekolah mlebu kuwi jenenge napa, Bu? Lah, pendaftaran. Niki lak pendaftaran siswa baru. Ibu, bapak, jangan kok hanya sekedar bangga nek awakmu iso nyekolahke anakmu nggon tempat-tempat sekolah favorit. Bangga anakku tak lebokke ning sekolah kono, mlebune tok 20 juta. SPP-ne 2 jutaan. Bangga jenengan. Yakin dengan itu semua nanti kelak akan bisa menyelamatkan engkau ketika kau berada di alam barzah. Nah iya. Niki cobaan lho, Bu. Niki kesulitan lho. Masuk. Masuk napa mboten? Akeh bocah sakniki pinter kathah, Pak. Ning ra bekti ning wong, ora hormat ning wong tua. Karena apa? Kita lebih bangga dengan tadi sekolah ning nggon sing larang. SPP-ne larang. Ning akhlaknya enggak ada, terutama terhadap orang tua. Ilmu agama dianggap sebelah mata. Ketika anakmu ora iso ngaji, ketika anakmu urung iso ngaji, ketika anakmu urung iso salat, kau diam saja, kau katakan, "Cik cilik kok Mas urung iso ngaji ra apa-apa."
Loh, kok ngene meneh? Cilik Mas rung salat ra apa-apa. Tokno tekan gerang ra salat ra iso ngaji. Masuk. Ning giliran anakmu biji matematikane elek, giliran anakmu biji IPA-ne bahasa Inggris elek, apa yang kau lakukan? Kau sibuk mencari guru les-lesan. Kau sibuk mencari guru kursus. Berapapun biaya mampu kau keluarkan, tapi urusan ngaji karo TPA dijaluki bayaran TPA kakean cangkem. TPA kok bayar. TPA kok bayar. Iki wong tua trondolo ngono iki. Ingat Ibu, sok nek nganti awak iki dadi wong tua wis tekan alam barzah, kowe lagi nangis, kowe lagi gerlo, kowe ra ono tambane. Kau bangga dengan anakmu yang jadi sarjana, kau bangga dengan anakmu yang jadi polisi, yang jadi tentara. Dengan batan betul pistol apa? Nah, ditembak andasku motor no. Ngaten nggih Bu nggih. Masuk nggih, itu adalah ujian kita terberat adalah orang-orang yang kita cintai dan orang-orang yang terdekat dengan kita. Masuk? Ya bojomu dhewe, ya anakmu dhewe, ya bondomu dhewe. Nek kowe ra iso nata bondomu nganti ketekan pati, yakin dienggo rebutan anak putu. Yakin, Pak. Jangan kau bangga atas sarjana anakmu. Jangan kau bangga atas kecerdasan, kepintaran anakmu. Jangan kau bangga dengan gelar anakmu yang kau Maksudku ini lho, kowe aja bangga karo anakmu sing sarjana, dokter, profesor. Kau jangan bangga nek anakmu ya wis dadi santri hafal Quran. Ingat Bu, ingat Pak, urusan warisan ki ra ono kaitane karo anakmu sarjana utawa ora. Kacek sekilan rongkilan karo dulur iso pecel-pecelan. Masuk. Itu jadi masalah bagi kita. Mula ayo Bu, kita persiapkan di setiap kesulitan yang kita hadapi. Di situ ada kemudahan. Bagaimana caranya? Ditoto sejak dini. Piye carane dalam keluarga? Ajari anakmu sholat. Bapak sholat, ibune, putrane, bangsa omah, Pak ra sholat. Mboke ora salat. Anake ora salat. Ning iki wonge mangkat. Wonge kupluke ireng. Putih aku berarti. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Satu, ajari anakmu salat. Sing nomor loro, ajari anakmu maca Quran ya ilmu agama. Soalnya nek adik wis tuwa, wis ketekan pati, ora butuh bondone anakmu, ora butuh derajat pangkate anakmu. Malam Jemuah, niki malam Jumat toh. Ahli kubur dibuka lawang, nyuwun kirim donga sak ayat saka Al-Qur'an. Nek anakmu dore iso ngaji. Apa ya cukup kowe ngundang santri no, Pak? Penak kon maca Yasin cukup. Kowe ngundang santri wong 7 wong ganjil mulih diamplopi mulih kei berkah. Doa yang paling utama ki anak ning wong tua neng anak. Mula aja ngarep-arep. Kecuali untuk anak kita, dari anak kita sendiri. Tapi ya caranya sejak dini ditoto. Masuk. TPA ayo doyak-oyak. Ndak sore TPQ. Pergi enten TPQ mboten? Ayo Bu, TPQ-nya disupport urunan. TPQ ini gen maju, anaknya gen pinter ngaji kabeh. Gen iso nyelametke wong tua, iso mikul dur mendem jero, manfaati migunani nusa bangsa lan agamanipun. Yakin Bu, bocah ki nek pinter maca Quran insyaallah tak cerdas. Karena selama saya ngajar TPQ, durung tau ngerti bocah pinter maca Quran kok pekok durung tau ngerti. Rata-rata bocah hafal Quran iku mesti otaknya cerdas. Masuk. Karo ilmu agamane dikuatke. Sing nomor 3 napa? Ajari anakmu birrul walidain, bekti neng wong tuwa. Bocah saiki karo wong tuwa do wani. Sing bener ki anak manut wong tuwa atau wong tuwa manut anak? Ibu, sing bener ki anak manut wong tuwa apa wong tuwa manut anak? Jenengan jawab piyambak nggih.
Wong jenengan sing luwih paham wong kuwi anake jenengan. Nggih, ajari anak bekti ning wong tuwa. Bisa? Bisa nggih? Syukur basa karo wong tuwa, nggih. Kelak di akhir zaman akeh anak dowani karo wong tuwa. Enek mboten anak ngenengke wong tuwa? Enten mboten? Daerah mriki Pak, ngapunten Pak, kula survei wong 16. Anak ngenengke wong tua mergo bagiane beda karo yune. Kacek sekilan rodok mencos sithik geger. Wonge meneng. Wonge saiki meneng ae. Oh, ngulatke aku. Halo. Sing nomor 4, ajari anakmu akhlakul karimah, sopan santun, tata, unggah, suba, wong Jawa aja ninggal Jawane. Titik beres. Akhlaknya dipakai, adabnya dipakai. Bocah sakniki mlaku ning ngarepe wong tua kaya Werkudara kepesing. Ya-yaan. Nek biyen niku nganggo nuwun sewu nderek langkung, saiki matane ndingluk tapi ngulake HP. Nek jaman riyen cah sinoman-sinoman niku nggih ngoten, Pak. Jenenge laden wong tua niku nyuwun ngapunten, kula diajari namanya lagu dodok. Sakniki pun mboten enten, Pak. Rata-rata cah nom-nom saiki laden digosak krake. Betul. Tur nek nyekel gelas kan ngenten. Ngene iki. Sopan mboten? Sopan mboten? Kadang-kadang drijine karo dicelupke. Sok ben alasannya praktis. Gendang rampung ndang wis, tapi adabnya enggak ada. Apalagi sama kiai, apalagi sama orang tua. Sok ben Pak, mungkin nek wis didaraki iki wis ora patut meneh. Mungkin sok ben ki sinoman ki dadi tamu ngeten iki langsung digowokke jimbeng. Langsung dicidhukke, monggo Pak mangap ngoten Mas. Mangap monggo. Sok ben mungkin ngono kuwi. Paham? Paham nggih? Kontak waktune. Lho wong wedoke ngono kuwi ya. Mau dijak pertama kaya ora semangat. Dadak angkat tangannya. Mana semangatmu? Lah iya mawe klewo-klewo bareng krasa penak masak ngono pra. Masak wis. Masuk nggih Bu nggih. Masuk nggih. Yang terakhir penutup Bapak Ibu, dengan bertambahnya waktu umure awake dhewe mundhak tapi jatahe urip. Saya ulangi sekali lagi. Halo. Halo. Dengan bertambahnya waktu umure kena tambah ning jatahe urip sudah. Semakin dekat antrian kematian kita Ibu. Mula monggo terakhir pesan saya, ayo do ngencengke nggone ibadah. Konek sewaktu-waktu ditimbali Gusti Allah sangune wis siap. Karena apa Ibu? Tambah tua berarti ndang nyerai mati. Dengan bertambahnya tahun, umure samsaya tua, jatahe urip samsaya sithik. Ngaten nggih Bu nggih. Demikian yang bisa kami sampaikan Bapak Ibu. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf. Sudah kiam Mas? Belum? Ini kiam. Nggih. Ampun kondorian nggih Bapak Ibu, monggo dipun pungkasi kalian qiyam, lajeng mengke dipun pungkasi kalian waosan donga. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.